Ambek welas Panglimbang 5 menit dina Senin Legi tanggal 6 Oktober tahun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 10 ayat 20 tekan ayat 37. Isih eling karo panglimbang bab Santo Yohanes lan Santo Yakobus kang kepingin besem wong-wong Samaria kang meparangi Gusti Yesus lan para penderek dalem liwat ing kampunge. Pranyata ora kabeh wong Samaria ala atine. Gusti Yesus dina iki medharake pasemon bab wong Samaria kang becik atine alias ambek welas. Monggo sami kalelimbang bareng-bareng. Kacaritakake ing pasemon ana sawijining wong Yahudi kang kabegal. Ora amung brana donyane wae kang kabegal, ananging wong Yahudi mau uga dipulosara nganti lempe-lempe. Wong-wong kang kudune padha aweh pitulungan pranyata ora ana kang tumandang enggo sawijining wong Samaria liwat dalan kono. Ngerti ana wong nandhang kasangsayan, wong Samaria mau ngendhegake andon lakune. Ora mawang sapa kang lagi ana kasangsayan, dheweke banjur mblebet tatu-tatune sakwise nyirami migunakake lenga lan anggur. Ora ketuk semono, wong Samaria mau ngunggahake si kasangsayan ana kul dini dewi. Banjur nggawa menyang panginepan lan kaupakara. Esuk candhake wong Samaria mau menehi dhuwit 2 dinar marang kang duwe panginepan kanthi weling supaya ngupakara wong kasangsayan mau. Kanggo mesthekake menawa si kasangsayan temen-temen kaupakara enggo becik kahanani, dheweke njaluk kang darbi panginepan nambahi luwih dhisik kekurangan ragat panggula wentah lan bakal kaijoli sakwise rampung urusane. 3 perkara prayoga kalelimbang. Sepisan, welas asih ngalahake rasa seneng ora seneng. Nadyan wong Yahudi asring ngina dheweke, kepara ora padha canduk lawung, ning wong Samaria iki tetep tetulung. Welas asih ngalahake laraning ati. Kapindho, lenga lan anggur nglambangake pangorbanan kang ora sithik. Isih eling to karo wanita kang jebati suku dalem Gusti. Dheweke uga migunakake lenga narwastu. Katelu, tindak ngunggahake ana kul dini dewi nglambangake pangkrengkuh marang si kasangsayan dudu wong liya ananging kaya awake dhewe. Pangorbanan kang terus lumintu enggo wektu kang tan tinamtu nglambangake welas asih kang uga nyumber tanpa winates uga. Para tresna pelem kinasih, sawijining krentek pitulungan kandhek amarga wong isih nimbang-nimbang bab untung rugi, bab tuna bathine. Prayoga kita padha nulodo wong Samaria kang ambek welas. Amrih tansaya akeh wong kasangsayan kang antuk pitulungan sarta ngrasakake sih kasaenan dalem Gusti. Kaya dene Gusti ora milih-milih kanggo ngrumetahake kanugrahan dalem. Prayoga kaya mengkono kita para penderek dalem Gusti. Suwawi sami munjuk kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus mugi kaapunten kawula ingkang kadang kula mandheg wangu ing salebeting kupiya tumindak sae. Mugi namung sih kasaenan dalem kemawon ingkang ngedaton wonten manah kawula saengga kanthi enteng tanpa pamrih kawula ladi sesami mliginipun sesami ingkang nembe nandhang kasangsayan. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.